lakonan urip kang sabar wong sabar langkalane malah dadi nimbat Terus pada segendi sirahku. Abbas, come here. Siapa ini? Orang-orang datang nolong babahan, ha? Ini merupakan anak dan pembantunya, Tuan. Oh, anak pembantu. Mana itu punya anak babahan, ha? Ini sing petekel blending anak he. Oh, dia Tuan. punya anak ini, bunder. Kan sing batu kayak ngablak-ngablak pembantu nek. Bunder kayak bokek. Enak. Ada ngomong paduan baik. Yang ngomong kok kita kuapan. Kita mau ngomong kuapanan nih Daweng. Mister, Siap, Budana. rupanya pandangan mister itu berbeda. Ya, berbeda. Bagian bunder ga, ladam lesnong kayak kersem yang ngecer ngaco. Good. Mister suka. Ya beli suka-suka maning ngaheng. Kalau mister suka, gimana caranya? Gimana pengennya mister? Ayo wong Cina baik. Ayo belum pernah ngerasain orang Cina, Budana. Tuan, Mister mau sama orang Cina. Iya. Ya jangankan mister, saya juga belum pernah. Gimana rasanya orang Cina? rokok kena Tuan, maaf. Priwen. Pakai wong Cina ku blenak. Sing bener gak? Hari dinggo ku ecel baik. Ya ada sepede ecelku. Hari pencoleng apa? Hari jelap. Mister suka Suka. sama anak Baba Leong Chen? Iya. Dirigus diperkosa. Jianin. Gusti. Jianin. Jianin. Dibawa masuk. Tuan, dibawa masuk. Jianin. Jianin. Terus di kamar cilik anjing kamar cilik. Ayo Tuan, dinikmati anakan Cina ya Tuan. Cepet Tuan, gantian. Sebentar. Susah. Bapak tolong bapak Wedana. Gimana Tuan? Cina bunder gak perawan. Wedana. Gantian, mister. Suwe. Jianin. Gantian Tuan. Oh sedelat maning istitik maning. Yagian. Resiko, Baba. Akibat dinurut. Coba lem dulu rakan tanah. Jianin. Kang Mas tolong Kang Mas Ternyata Jawa Cina pada baik Wedana. Nanggung resiko nih Baba. Matrok matri menang. Bagus.
Biar Aceh. suruh lari dia. Biar tahu orang-orang jadi mana. Mudana Kris, Ya, Mister. babahan lolos melarikan diri Mudana Kris. Jeng Ya. Pangapura Basya sedajan kokohan sekeluarga dilingkung ning aparatur pemerintah bawahan sampean Iya, adaging bisa lolos. Tuan, iya, pencoleng Abbas. apakah sampean wis berhasil menikmati putri saking Cina? Iya, sudah. Pencoleng Abbas. Jun, Aja sampai lolos usia adoh. Digawa Mr. Bram digedak tegang tim lo ini bapak. Mister, Siap. bebarengan kawan kula digedak baplayune Mister Han Leong Tanya. Ayo, dikejar babahan Leong. Ayo, Mudana. Pasukan Opas aja pada nganggu kengelan. Sedurunge ketangkep Babah Liu Cheng aja ngerasakan pegel jangkung. Sampean nunggu sampai sebereng gedak sampean di stop dingin siapa tujuannya? Supaya melakukan beli kerasa pegel. Bocah-bocah Wiramandala. Yes, Sekar. Man, gamelan Wiramandala wading tikerlop. Apa gabalane Wiramandala iku 900 juta? Iyen ke. Delengaken sing kene, Kang. Sapa kena? Mimisi dijule. Karombarini. Nganggur, Kang. Aja kokon pada ngantuk panjake. Iya. Nang Rian, pajokaken laras gendinge diseret silma lumabia. Maju terus pantang mundur membela ning kebajikan. Membela ning kebenaran, membela ning kebajikan. Pencoleng Abbas, Mr. Bram, Enteni, pasukan Opas. Bos perase keting dikembangannya saking waru dewe celaka rumah dewe wapolange keting mama guys kakak dewe tim PTS aja ali kaya ida mas tapi keting bapak becak bos kulkas pulang sarang waktu sakit kan bayarin sabarilin sabar goyang aja baik pegat balik mantakan tombol kaya mamaku limbangannya kedik Mama Sudira pos udah sempla lembeane
luwes pantes disawangi Mame Trisno ayah kosan mamaku limbangan dewe mamaku menghormati mama Sudira bos udang dewe Cirewansi Bajari tertulis ke gawang janji ada tema di gawang mingga Mame Trisno aja lali selawangasi Gandra wisara kuning kemkange demane kepati wasana kalane sing guru bisa ayo nonton sandiwara sindene wis nembaran aja turu sore mantak kado rezekine aja desekan sesekam bekan ngadeg sampe dengel-dengel likaton singini kang suarane gendeng kang suarane ketuk geguyupan jake segake larani bangetan Aduh, tobat tobat aduh, tobat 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 la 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 ana wong wis tuwa putune digawang lali turu pangkon bok tuane tungkul nongkon sungar sungir aduh mawar miwir yen gemuyu sekakakangan tupang letik kang suarane gendeng kang suarane gong guyupan jake senggake larani wetan aduh, obat. takdir bisa dipungkir Cirewansi Bajadiri ketulis ke gawang janji adatnya digamingkat lemati korban jiwa Nih, rangga kasihan. Kadang-kadang watambal ningati arep ngomong bliwani gapa beli ngomong yang gundel maksudnya sampeyan ya artine kan sampean ka wong wadon artine sareng bos prasakti warwe keding kang warwe keding sing paling ganteng semangat nganggo bela masyarakat
Atanapi bela kepentingannya rakyat ki. Kok sila kate dengaling-alingan nih. Watama Nggih. dadi weruning sampean sing ngarane semangat berjuang dudu lanang bae wong wadon uga kudu sarang wapolang keding mamaku limbangane keding jiwa pejuang anane ning kene wae. Apa sampean blengenes ndelengaken masyarakat tertindas ning waktu-waktu kiyen Benar. huru hara sing terjadi kaya-kayane masyarakat ngajerit maratan langit ngocek maratan jagat sesambate aduh lara kelawan pate. Apakah mungkin diri isun cukup berpangku tangan sarang ngaya denok pun denok mimi hajat sarnya keding minangka sing duwe nok jen sedewe. Emang nyatane bener mengkono nyi. Cuma kaya watambal ki pengen takon ing sampean ki. Apa wis dipersiapaken kudu untung kelawan rugi wis dihitung-hitung. maksudnya watambal bahwasane wong berjuang iku cilik kening lara gede ning pati Nah, kebakuan kun. wis tek hitung untung kelawan rugine Ayahe denok pun denok mimi hajat sarnya keding mamae Trisno sing hormat. Ya kaya sampean ka wong wadon. Lamun wong lanang kaya watampan mah pantes. Artine lamun bulet ya rada wani. Rada keker sampean wong wadon awak ya cilik. Ya ora mlaku bae lemes tetes kaya konon indane arepan melu berjuang. sing ngarane wong berjuang blek kudu-kudu nganggo tenaga wae Kacang dawet yagung yen wang suma lelentangan justru ning waktu kiyen kula kelawan sampean ada ning pendopo Iya. sing den maksud kula ki lagi pengen rundingan pengen musyawarah kelawan kabeh-kabeh kebagusan sing rela berjuang jiwa kelawan ragane nganggo bela ning masyarakat cilik khususnya kelawan masyarakat pribumi sarang tim BTS ayah alip ayah nida sing mirangan Jadi sampeane ki maksa kini. watambah Nggih. sing ngarane untung sing den arepaken rugi sing bakal den dadapi mulane ning semono perjuangan ning kula kelawan sampean aja sampai ning setengah perjalanan ning waktu kian dituntut tanggung jawab wis sunduk tekaning waktu wis ninggang tekaning mangsa wis ngancik mangan tekaning janji watambal Nggih, Nyi. para kebagusan kiai ustad kabeh percaya berarti ning waktu kian kari nunggu perintah priwen carane lamun toh dirine isun maju ana ning arep senajan wanoja ning wujude
aja nganti mundur dening pitutur. Justru sing arane wong berjuang wis den persiapaken Wak. Jadi kayak konon Iya mulane gua tambal dari izin dewek. Ya artinya izin ini sampean. maksudnya Sedangkan kita ki wong lanang gua tambal ki. Gua tambal dewek kayak ngisi-ngisen asline mah. Maju tak beli, mundur tak beli. sing arane perjuangan butuh pengorbanan. Bener. Perjuangannya mah bentuknya apa bae Wak, apa maningkin perjuangan demi membela masyarakat pribumi, masyarakat cilik sing lagi den tindas, sing lagi blenak ning nasibe. Ya pantes sampean diarani pahlawan wadon gak ini. Apa sih? Ya artinya bagian wadon-wadon gak beli peduli. Sing penting masyarakat rakyat pada tentrem sejahtera. Beli kayak zaman lagi kian ditindas baik. Emansipasi wanita kudu ana. Justru ning sempono wang berjuang aja kagok ning waktu kian bukti kelawan kenyataane kula lagi den percaya kari nunggu perintah taktik lawan politike kun terserah kula tinggal jalanaken tekad ning batin demi berkorban kelawan masyarakat cilik, masyarakat sing lagi den tindas, sing lagi belenak ning nasibe ning waktu kian kula den tuntut ning endi tanggung jawabe. Iya benar-benar. Wah, Mau mengkenen kini apa maning sedurung berjuang. Dagari wong berjuangku artinya jare mau kang ngomong. Cilike lara, gedene pati. iya Oh, sedurunge berjuang kira-kira semangat juange anake. Sementara kayak kita kejar dewek mau tambah ngempleh gini. terus kelabasan Salah paham bayar lo papaku. sing dimaksud sampean Semangate. oh semangat butuh spirit konon Kira-kira semangat maning pikiran sing ora karu-karuane kasing maju mundur kah? ari sampean ku beli paham enggal dina tak tembangi ora bosen-bosen enggal dina ndeleng kula jejogedan ora bosen-bosen Ari ka manganggo batur kan nyanyi. jadi Yakin mah khusus beli mumpung artinya kita spesial konon Ya iya, hari mama sampean mah joget-joget kan nganggo batur, nganggo penonton, nganggo wong. sampean Pak. sampean ngayal ya dadi apa Ya sampean jadi bos sementara begitu mah. sing penting ada syaratnya Karate syaratnya aja mundur maju. ngaplang Oh, sampean mau kita mau ngeples Allah. lagu Lagu. lagu Iya. Watambal Nggih. dihormati bokatan duwe sedulur sampeane Ya terutama mamaku si hitung-hitung bari latihan Iya benar. iya kan dituntut lamun toh dirine kula nganggo ngadepi wong-wong Belanda lawan hiburan ning waktu kian ayeuna dicandak lagune salam-salam kanggo sing lagi nyakseni live streamingnya keding kanggo masyarakat Sleman Lur KB sing lagi duwe hajat ning dina kian Wabil khusus. wabil khususnya Udah mamaku seperangkat desane. kuwen minangka panitia satune Sing awit esuk sampai waya meneng ngurusi. iya bener Ya beli.